Ya iki Kasultanan Plembang ketara. Ketara cakrik-cakrik iki meh padha karo Kabupaten Pati kapara apik kene. Nah kok ketoke samun ana apa ya? Lah ndi pagere kok ora ana. Mongko guru sejati dawuh nek Plembang ana pager mangan tanduran. Malah pagere tak sawang kok tembok kabeh. Ana sing wesi. Malah wis ana sing tunggu barang kae nggawa tumbak kae. Wah, lah cilaka aku terus kelingan alam semono iki. Nek aku mundak mandeg ndodhak-ndodhok kaya mene, engko gek wong kae salah panompo. Engko didarani aku kewan, aku njur ditumbak. Lho kae kok ana sing rene iki. Jajal aku tak ndodhok ning kene. Perkara ditumbak lan ora ya monggo bejane awak. Papan sing sidhem permanem kowe ngene. Ora ana wong weruh marang aku. Wis. Apa iki ana wong kuwi? Kok iki apa kono sing ora weruh aku? Wis. Monggo aku isih weruh wong. Wong edian iki keterangane. Bareng tekan kene rumangsa bingung aku. Bingung iki ndodok nek bingung ndodok. Iki wong gendeng apa tenan apa ya? Weruh ta aku. Apa pancen saking bodhoku apa kepriye iki? Bodho gemang sinau, sekolah sik ben pinter. Iki kok wong edian apa kepiye iki? Ana wong ngomong kok nyantulan iki wong apa? Genah ana wong nok kene jarene ya ora eneng wong dianggep apa aku iki. Aku mau omong wis ora ana wong weruh kono nyambung. Terus aku bingung kok kon ndodhok iki perkarane ora kuwi. Ora perkara kena bingung terus ndodhok, bingung ki tegese atiku kuwi bunek ngono, ngerti ra? Susah. Yo, nek susah kok mboten sangga uang sampean kok malah ketese gagah. Iki nek tak rasa-rasake wong ki sengkring kok kele nyuwara iki. Ora genah tenan kok iki. Sampean niku lerese sinten? Nah, aja cedak-cedak marang aku. Sababipun? Aku wong sandang penganggo muka ngono kaya wong edian. Anggere nang wong ngomong kok bodho kon sekolah susah kok ora sangga uang. Tekno bodho nek mboten purun sekolah rak selawase terus bodho mboten badhe pinter. Ora kok teges aku ki bodho ora kon sekolah ku ora kok kuwi perkarane kuwi. Nggih. Aku ki rumangsa susah mikirke negara. Ngono? Kula pun ngerti. Ngerti apa? Sing sampean pikir niku kula pun ngerti. Ora apa? Iya. Sampeyan nak mikirake ratune bar mati. Lho. Nggih ta? Kok mejanane temen wong. Sing matine niku mboten saka takdiring pangeran. Banjur sing calon ratu nom saiki dikunjara. Loh. Terus sampeyan dicopot ya ora, dilereni ya ora. Monggo waune sampeyan niku patih ra nggih ta? Nun sewu Iya menika. kok dadi kowe ngerti tenan lelakon ing Palembang ki kowe iki wong kepiye to? Loh, kula niku ya wong waras kaya ngeten iki. Ning tenan waras. Ning nek tak rasa-rasake kok kaya wong ngerti sadurunge winarah kowe. Kowe ngerti yen aku susah. Mikirake negara, omongmu kowe malah ngandhakake nek pepundhenku ki seda ora krana lah. Nggih.
Kok tenan kok. Lah nggih napa mboten? Kamu omongmu ki kabeh cocok aja njur gembelo kaya. Lho mboten kok gembelo. Pate. Nah nggih kula pun ngertos aku lho wong edan Ora. Aja ngece kemotan wong edan ya termini wong edan. Yo aja dadi atimu ya. Aku bareng tak waspadake kowe kok kaya wong sing ngerti tenan kowe. Ah nggih, monggo anggenipun Mas Tani nanging nggih sak kedapan menika inggih kenging kawastanan Cepres menawi kula batang dhateng solah bawaning tiyang menika. Yo aja dadi pikirmu yo aku ora basa marang kowe. Lan aku mau ngunakake wong kowe sing wong ora tata ning nyatane bareng kowe ngerti kaya ngerti sadurunge winarah tak anggap kowe iki wong sing ngerti tenan. Salajengipun Ngene, jenengmu sapa to? nami kula Saridin. Saridin. Nggih. Oh iya. Aslinipun nanging samenika sampun nami Jangkung. Oh, dadi jenengmu kuwi Saridin ya Sik Jangkung. Nggih. Kok cocok karo kebisanmu. Nggih kados pundi? Ngene ya. Nek pancen kowe ngerti tenan. Ya tenane we aku ki tanggung jawab negara Plembangku. Dadi atiku kok ora trima nek negara Plembang terus kisruh kaya ngono ki, tak kira ora tak aturke marang kowe, kira ngerti to. Ya. Nggih. Aku saiki percaya marang kowe. Lah, ingkang dipun kersakaken kita taksih kepengin dados patih panjenengan. Yo nek le isih, ya isih ning upama aku ora dadi patih ning waton negara Plembang ki tentrem. Nah, nggih. Perkara kawibawan yen aku ki ya tiba mburi ngono wae. Ning Syukur. pikiranku, kekarepanku rening aku ki mbiyen sesepuhing Plembang. Kok njur negara Plembang ki kaya ngono aku kaya ora bisa mungkasi gawe. Atiku ora trima. Upama aku njaluk tulung karo kowe. Ha nggih. Marane kowe ngandhake to pepundenku Kanjeng Pangeran Alam Sakira saiki dikunjur. Nggih. Nah iki, aku ki tenane kepengin nyelametke karo pepundenku. Wong kuwi sing bakal duwe negara. Nggih ta? Upama aku romong kok mesti ngerti ya. Enggak kewirangan. Ah nggih, menika inggih namung kang wonten ing petang mekaten di bawah leres. Tegese aku kok ora bakal aku arep milik negara Plembang ki ora. Wong ora sak mesine aku ndaku Plembang ki ora. Nggih. Mingrening aku sijining wong tuwa, terus ana lelakon kaya ngono mangko aku isih urip, kira tegese aku nek ora cawe-cawe ya utah getihku saka Plembang, uripku ning Plembang kok ora bisa gawe tentrem isin to aku. Terus mbudidaya mrih tentreming negari. Iya. Senajan to mboten dados patih nang negari menawi mboten kisruh. Wis trima. Tentrem inggih syukur menawi mekaten. Trima aku. Lah sakmenika ngaten kemawon. Menawi panjenengan manut rekadaya kula, sakniki apike niku jenengan nderek kula, napa kula nderek panjenengan. Kowe kuwi nek omong sing genah. Lho, Patih kon nderek wong kaya ngono. lho tegesipun anut Ning ya aja dadi atimu. Anut mboten. Ha ngene wae saiki ki ora kok derek-derekan. Nek kowe saguh nulungi karo aku. Nggih. Ayo bareng-barengan. Oh, mekaten. Kula mangtedaken penjaranipun Gusti Pangeran Aneh. Ning aku jaganen keselamatanku ya. Nggih, sampun kuwatos, monggo.